tampan tampan juga cantik cantik tapi nggak kalah cantik sama kulit. Nah, pada siang kali ini teater drama sakwelase teko rolas kita siji ngambil lo boleh iki zaman biyen ana sinkro nek gak ro iku wajar yo. Oh iki minta oke guys di rumah saya yo dipantau oke matur. Obat-obat. Ngaji aja.
Ayo aja. Thank you.